Wis jane ayune ayu. Ayu nini. Pintere. Pinter nini. Putih. Putih nini. Angger enek wong lanang rono sing digoleki. Goleki nunuke. Nah iya. Sik. Piye, Mas? Kuwi jane nunuke enek apane? Lah, bareng Pak Ji. mboten ngeten. Bareng kula selidiki, Bu. Selidiki. Oh iya, heeh, selidiki. Heeh. Tibake nunuke kuwi nek tatone ya, Mas. Sik. Piye Mas teh ditato ngene to? Ditato. Oh, Nggih ditato. tenggulune niki tatone Oh, gambare iya. anu. Gambare kembang. Gambare mboten Kalau nih. jengking. Ula melet ya, Bu. Wong edan aku. Tenan kuwi tak selidiki Oh, tenan jadi lho, Mas. dengan kesimpulan cerita itu, wongi ukurannya ora nggur ayu, putih, cantik, wong Ya. lanang nek sing goleki sing Nggih. ireng barang ya enek ya. Nggih. Ya. Dadi wong wedok ya aja nyawang gur saka baguse tok. Ya. Aja nek wong lanang aja nyawang wong wedok ya saka ayune tok ning dari hati. Besok we longgar ora? Longgar. Tak dolan nggonmu pengen roh nunuk aku. Jenengan kok ngerti nunuk kaget. Ora apa-apa, ireng ori tak doyan. Ya, mengadeg, Cuk. Barang Mas Satya. Ya, Ya, bawa ya, Nak. Injih. Ayo pamerna suaramu. Nah, bawa sih, bedi kriming dengan Mas Satya sak langgam sik ku lagi Mbak Lucy. Wah, jan. Yo. Oh, sik ngerembug nenek. Gegarane wong akrami. Ya, lagi kan cocok to dudu bondo dudu rupa. Nggih, cocok banget. Yo. Yuk. Terus sik niki tak waca sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu kagem Den Bagus. Ya, dan Astabrata sukses selalu untuk keberkahan saking Allah taala menawi dipun paringi lagu kagem dulur-dulur FM matur suwun saking kula Bapak Lasiman. Wonten TKP. Ya, ana meneh. Iki uga rawuh saka Surabaya. Sapa Pak Waris Sugiono. Lho ya, lebut ya. Luput pisan kena pisan yen gampang luweh gampang Ana sing nyuwun meneh gubuk asmara saking Pak Sunardi. Ya, Pak Nardi Sombron. Ya, terus yen hangel lang ko
Laske. Turun ya Bengam. Ya Mbak Lucy. Oh ngono. Sepati cah sing gumyak mecah sepining swasana. Oh ngono. Semangga Mbak Lucy katuran jumeneng wonten ing sasana budaya. Ya, yuk. Hey. Selamat malam wilujeng dalu Mbak Lucy. Wilujeng dalu. Ya, lama Mas tidak Akbar. jumpa nggih. Iya. Kados pundi pawartosipun? Alhamdulillah pangestu berkah panjenengan tansah ginanjar kesehatan keselamatan kebagas warasan panjenengan lagi sehat ugi to Mbak Lucy. Kawah sami-sami antuk pangestu jenengan sak kanca sehat. Alhamdulillah. Atos sakniki. Nggih. Luar biasa anak-anakku saiki kemajuannya luar biasa. Iki mang bocahe meneng saiki yo malih duwe omong. Nggih, kudu ajar omong. Tapi wong kalem lek sekali ngomong ngono medeni iki. Medeni nggih kudu. Tapi ya harus gitu, kita pun kemajuan. Memang yang diharapkan pasar seperti itu. Iya. Nek biyen ki aku nom-nom aku ya sak mono ki awake. Luwih cilik nek aku ya aku mau biyen cilik aku jenenge ya nunuk ngono ki mau. Mergo aku nang ngendi-endi tri wong lanang-lanang aku wedi. Tapi panjenengan nak berangkatnya penyanyi dangdut. Oh iya, aku itu orang dari semua musik bisa. Nggih. Berarti pertama niku kula penyanyi band, seluruh penyanyi rock. Wah. Terus mari ngaten kula terus napa? Ya napa nderek festival. Apapun saya coba. Jadi kalau masih muda itu jangan takut mencoba. Betul. Jadi omongannya Mbak Sri mau yo enek bener enek salahe. Iya. Kalau kita masih muda, masih bebas untuk mencoba. Dalam arti positif ya. Iya. Contohnya satu, saya penyanyi pop. Saya pengen mencoba nyanyi dangdut. Tapi kan bisa. Nah, penjajakan itu perlu. Sampai toko sepiro to kemampuanku. Jenengan nyanyi dangdut riyen awal-awal nggih awake sak yo pikangaten niku. Wah, langsing neh. Terus jarene pakane nganggo rok sakmu. Yo ora le aku ponane santri. Aku walaupun jadi gini, dari muda itu saya punya prinsip seksi itu tidak harus buka-bukaan. Lagi loh, seksi itu tidak harus buka-bukaan. Yang kita jual itu kualitas. Jika elegan tapi nyanyinya becek, itu tuh udah seksi. Kalau saya pakaiannya press body nggih. Oh iya. Wetengku sik nglompet le. Joget ndangdung ngono iki anek metu mercone udelku. Bicara. Tenan. Masamu kuwi, biyen aku cuwilik ngono kuwi pas jenengku biyen sik nunuk kuwi. Pas aku terus wedi aku. Anu nunuke Brahman ngoten nggih. Urung Brahman. Urung Brahman sik tempe nggih. Apa? Lah sik lama. Oh iya. Nggih to, nunuke cempe. Si nunuk ngono ki. Aku biyen yo rada ireng le. Oh, ngoten. Tapi saiki wis putih kok le. Berarti ini lagi. Mari mboso aku nunuk keirengan to, malih tak jenenge Lucy Brahman malih putih aku. Terus kegedean iki. Moi ngendikane Bapak Nom Surata iki Kak Asma Kinarya Japa, makanya hati-hati lek gawe jeneng ngoten to. Lah iki gak ngerti niki nami niki diparingi Bapak Dalang. Bapak Dalang sepuh wonten Ponorogo menika. Ponorogo? Dalang sepuh tapi sabete luar biasa. Nggih. Engko lek sowan Ponorogo tak terne sowan rono. Nah, Tasik Sugeng nggih. Tasik. Ki Yatno Gondo Carita. Nah, terus diikrarne kalih Bapak Anom Surata dadi Lucy Brahman Band supaya besok payune larang. Ngono kaya regane sapi. Lah, sapi ki hewan yang multifungsi.
Lah aja nek daginge jelas larang. Tetelan sikil yo larang. Kulit nggo wayang kena. Kulit nggih larang pas sampai ilere ku lho. Iler sapi ki saiki ning ibuku nggih masker. Letonge sekali cerat ngono iki iso membah. Eru pas mangan. Lho itu ilmu. Tanpa letong brambang ora iso megung-megung le. Eru. Aku karo kowe madang. Lho, ora apa-apa. Masuk letong kuwi ya termasuk anugerah bagi bos brambang kaya Mas Heru. Piye to hajine? Ngono aku yo gumun to kaya niki ora ndang rabi ki arep tinggi apa jajale. Yo, kanca-kanca santai kok. Nek kon nggih rubung sumut piye? Malah wis dirubung jere. Masyaallah. Niki sowan menten Pak Sutaji, Mbak Lucy. Bapak Sutaji, matur sembah nuwun gara-gara Bapak Sutaji kita dapat rezeki sowan ke daleme beliau. Dulu sing aku duet karo Pak Mudin kan itu ya? Ya, betul itu. Kayak iki mang Mbah Mudin ya rawuh. Lah. Wah, salah. Pacarku. Ketemu nah. Ngono. Bu Mudin mau nderek apa ora? Alah wis tak SMS Bu Mudin bobok sore aku. Wis aku ngono. Aku wis pengko mari Mbah Mudin encok plenur mati kadas kurang mari kok musuh karo aku wis ngono. Wah, ya iki lho krana ketemu neh nggih. Wingi bersih desa ketemu saiki ketemu Mudin neh. Matur sembah nuwun niki krana kanca-kanca perangkat desa. Pundi? Sobron. Ngiter tronton diwehi parikan. Ya. Iki karo ngenteni kanca. Dadi ngene nyun sewu. Ini ada panjenengan sing pengen banget nyumbang rene. Daleme pundi le? Trenggalek kono. Lah iki mau MC nek tulung enten ana Mas Akbar aku arep nderek rono ngono. Oh ngaten. Mungkin sun sini karo ngenteni ya. Enek parikan iki. Apa niku? Anu, sik. Endi? Numpak tronton. Numpak tronton. Turu. Sik to, numpak tronton karo guyang-guyu. Napa niku? Warga tronton aku cinta kamu. Warga Sombron to? Warga kok warga tronton? Sik to, aku malah salah tingkah dingene Mbah Mudin. Mudin niku pancen membawa kewibawaan. Tapi kalau yang lain-lain itu Mudin yang lain tuh membawa bau-bau yang seperti napa minyak-minyak medeni ngoten. Nyong tapi Mbah Mudin niku mboten. Auranya luar biasa, pior ngoten. Aurane nremumuh. Niku mayit mawon diparfumi Gatsby. Nggih, masuk. Apa ya gelem mayit diparfumi Gatsby. Numpak tronton. Kecemplung sumur. Apa kuwi? Warga Sombron panjang umur. Amin. Numpak tronton. Neng burine. Ora salah. Numpak tronton teko kene. Warga Sombron mugi kathah rezekine. Amin. Sik siji kas nggih pacarku. Ya, mbok ya. Lho Mudin ya. Apa le parikane Mbah Mudin apa le? Lho katano. Apa? Upamane, nggo Pak Mudin to? Iya. Nah, saya tak golekke. Ya mikir, marah iki marah wis angen-angen nunuk mau. Dadi bener. Apa? Sekolah izin. Iya. Sekolah izin mergo lara. Sekolah izin mergo lara. Parikan lho iki, sekolah izin mergo lara. Muga Pak Mudin panjang. Wah, langsung ngene. Iya. Nyumet lilen. Karo guyang-guyu. Terus Mbah Mudin I love you. Ya. Aku wis nang kene lek wis ora. Abang Mudin aku wis tenan. Maune aku wis boyokku keju malih ora keju. Iya. Tenan. Udah Pak Mudin ya. Pak Mudin niki didoakan napa Mbak Lucy? Mantene sapa le? Mbak Fitri Wahyuni dan bersama Mas Adi Yudhistira. Mas Adi Yudhistira mantene sampun sare. Oh sampun. Nggih masalah ya ning trah wayahe bal-balan kok le ya. Ya. Kayange perang kono perang dhewe. Ngomongi to le, sing dituturi iki kan kudune manten tuwa-tuwa. Lek manten anyar ki bangga sembarang indah. Serba romantis. Alah tenan bar pokoke lek wis malam temanten anyar ibu. Tenan, tidak bisa dilukiskan dengan kata-kata. Pantok kowe dicokot tikus menak.
Weh, ibaratnya mantene wedok ceguken kenapa tuh sayang, kenapa tuh sayang. Iki manten anyar nggih. Lho kesan duh lala. Sayang alon-alon toyang ngono terus mari ngono masuk angin to. Mas. Masuk angin Mas. Gini. Endi sing lara Dik, endi sing lara Dik. Kaya nom-nomane Mbah Mudin. Nggih, Pak Mudin ngaten bojone mrien nggih. Aduh Mas, masuk angin. Kene tak keroki nggo pacul. Saiki ngono. Iya. Mas manten, Mbak manten selamat menempuh hidup baru semoga berbahagia. Amin. Dadi yo sampai kakek ninen-ninen. Iya. Wong dadi manten itu menyatukan sifat yang berbeda. Kudu manunggal dadi siji. Nggih. Sing sitok dadi geni, sitok kudu dadi banyu. Banyu. Wong wedok kudu sregep lumah, wong lanang kudu sregep murep. Tengere apa le? Kuwi ora artine ora elek. Artine napa, Mbak? Lek wong kakung kudu sregep murep tegese. Nah, kudu murepne tangan tegese wong lanang kudu bisa menjadi laki-laki yang bertanggung jawab iso menafkahi istrinya. Itu satu kuncinya. Mbok elek rupane kaya kethek wong lanang kuwi kudu golek nafkah ki wong wedok. Ya ta? Nafkah lahir dan batin. Iya lahir dan batin sembarang lahir anu batin tok ya nyonyor. Nyonyor. Iya, lahir tok ya ora imbang. Ora imbang. Bojomu mlirik kono kene. Nggih. Terus wong wong wedok kudu sregep lumah. Dadi sepira kayane wong lanang kudu mbok tampa. Wong wadon kuwi kudu duwe bisa dadi daringan sing buntet. Daringane sing apik le. Dadi memanage ekonomi ya. Iya dong, memanage ekonomi. Iya, wong wedok rate ayu ritek lek pinter memanage ekonomi ndang sugih kuwi le. Iya, amin. Jadi lek rabi yo aja nggur gene wong ayu tok ya bener, memang enek benere. Bener. Yo, tapi lek elek-elek nemen awakmu yo ora selasi. Nggih, mboten. Ya arep niliki sing anu niku lho, sing diedani wong lanang-lanang. Nunuk niku wau. Jane pinter. Kaya ngapa? Lah iya, matur sembah nuwun masyaallah iki Mas Akbar sing rawuh luar biasa. Wah, tumplek. Sampai riko, sing paling belakang niku mirsani ngadep teng layar malahan. Nggih. Wilujeng dalu mugi-mugi sedaya tansah diparingi panjang yuswanipun. Amin. Kathah rezekinipun. Amin. Terus kanca-kanca yang selalu setia memantau live streaming Astabrata. Ya. Sampai iki mangkon weni salam dulurmu wedok nembe sakit. Nah, Mbak Rini Solo dari mugi-mugi. Oh iya, ini anak-anak yang ada di sosmed mengucapkan selamat ulang tahun. Iya. Ulang tahun toh? Ulang tahun dong. Masya Allah, ya Allah le, tak ambek sik. Selamat ulang tahun ya le. Kene cium. Ora apa-apa cium aku ki. Kok Pak Mudin ben melek kene. Selamat ulang tahun. Nggih. Niki kan senior kula anggap ibu dulu. Iki ibu anak, yo ibu, jadi Mbak yo Mbak. Anak saya yang pertama itu seperti Mas Akbar, jadi usianya sama. Sama. Selamat ulang tahun Den Akbar, semoga panjang umur, sukses selalu ya le. Amin. Cium dulu. Muah. Hadiah nyusul. Ya. Wes semakin sukses, semakin muncoro, ndang mengejar karir dulu, baru golek jodoh. Ya, siap. Sampean berapa tuh usianya? 25. Allah masih 25 Kak.